bagi Mas Anwar kameramen siap foto mundur meneh ngalor meneh iki ngalor meneh gawangane ngalor meneh pol ngalor pol nek iso ning dhuwur wit klopo kae lho penonton sing tunggu ngarep gamelan padha nggih ngarani nggih nek gabung bayu ayo sing ning ngarep gamelan padha nggih
ngerti. Ojo mlebu. Ayo kowe. Padha mikir. Sing hati-hati jo. Pilih. Ayo Mas Budi. Padha mikir. Asik dong metu lagi. Kawanane gak milih, Mas. Kayak wis geger. Ayo. Wayahe. Ayo. Ampun